manut bae. Manut oleh kepenak. Aja wegi. Aja wegi kari manut alon aso sing kepenak dilakoni mangsa ora. Mengko yen kok manut karo guru bakal mulia. Der anak Perkudara lawan Janaka. Yo. Kaya mangkono. Mulane mangkat dawuh pendhita saka Malaya Suyandra saka tanah seberang mung daya-daya mejang kelawan ciliramu mulane apa karepe dituruti ora bakal sisik, ora bakal luput, ora bakal salah. Yen mengko kelakon ciliramu omong-omongan karo Badranaya, kandha-kandhan karo Badranaya, dikandhani Semar utawa Ismaya, mergo yen cara pun bogo semangkono, Semar dudu wong tuwa, Ismaya dudu wong tuwa. Ana wong tuwa ngombronge perang, ana wong tuwa botohe wong perang Bandayuda ora bakal dadi. Mulane manut karo Pendhita Durna lan Pendhita Malayasya, mangkat Perkudara. Iya, mangkat. Panjenengan Puspita kasih lirik samirana amrik sekar kaduang kandhane Yektipun bapa lagi mados jago supaya ngrampungi Pandhawa
mungkesi Pandhawa nanging kanthi lantaran alon-alon. Mekaten bapa penemban inggih. Tecekel iwaken ning ora butek banyune tetep bening banyune. Mengko yen to Semar den kandhane kelawan Werkudara ora manut kan mongko sipate Werkudara. Kakang Semar ora manut. Kakang Semar ora manut. Nah kuwi. Yektine yen Semar mati botoe bakal kurang. Yen boto kurang Pandhawa bakal kelangan Semar, kelangan jimat turi pamangsa jati rupane kaki Badranaya. Iku kang Sunggayu siji kaping pindho mengko urus-urusane kelawan Narayana. Bathara Kresna kudu den pungkas-pungkesi kersane ingkang bakal gawe kuceming asmane anak Duryudana Kimana yuki wong Pandhawa lantaran botoe Semar kelawan Kresna. Loro kuwi kudu kabirat saka ngalam donya. Kudu rampung mamprung nyawane ning lantaran alon den adu kumba kelawan para Pandhawa. Makaten bapa penemban nderek inggih. Saja mangke perkara anak Prabu Baladewa kados pundi? Mangke urusan anak kula. Anak kula Ratu Agung Binathara Didaya Mandraguna kon mungsuh karo Baladewa, yektine Baladewa 1000 anakku ora bakal mundur. Mekaten Kakang Resi iya. Kyai Pandhita. Kantun kula nderek. Wah, kados kinali krasing maneh ingkang putra kula bapa penemban kekalih kelawan bapa kepatihan. Yer, anak Prabu Duryudana kados pundi? Marem manah kula. Nanging dereng marem mugi kalamun dening anyawang kunarepane Pandhawa kang jebabah ngatang-ngatang dadi watang. Inggih kantun sabar sedaya kanthi lampah lon-lonan kemawon. Anak Prabu. Mekaten bapa penemban inggih. Palingipun kula mandhap kasilan biar anak Mas Duryudana. Purbawa sesungguh pasrah dhateng jenengan kok kekalih bapa penemban Malaya Siya yakti bapa penemban Darma lawan bapa Durna. Iki ngestaken dawuh anak Mas Prabu Duryudana. Bapa penemban utawa bapa kematian. Kula nuwun dawuh sabda pangandika nggih. Sadherek mingkaning Sanghyar Palanggatan sesanti rupane sesaji uba rampe. Paning Sanghyar Panelengan den sawisati ngesuaken dawuh nggih anak Prabu. Puspa lulu segare dening antariksa Wiku sabdane ngratokan kemarang Winala Wali saged saketap dadi kaya panjenengan kemantangan glancang seta tan kena binasa. Minggah Sanghyar Palanggatan manekung puji marang ngersani Gusti Kang karya jagat para pendhita para nayaka praja sumebyan mados pakaryan piyambak-piyambak. Konduripun nata Ngastina Prabu Gandhari ya Sang Prabu Suyudana yen kacandra yaya Dewagung kang tedhak ing Datulaya pangari bawande.
yang timinggas sanggar palanggatan boten kacarios angkang mapan aning palanggatan Noto Agung Ngastina Prabu Duryudana kang manekung puji gayuh katentremaning praja gayuh kaluhuran ing pribadi mukti wibawa Nyakrawati Bawdenda laksang yen ing kawula Ngastina manekung puji marang Gusti kang dados guru sejati Gusti kang murni dumadi paringana pangayo manunggal kula Gusti kang ayo jagat paringana kawelasan
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Berjumpa ing wanci tengahing dalu, tengahing ratri. Derek Mangayu Bagio. Hajate keluarga besar Bobo Misron, Ibu Surat Miningsih, Dusun Kopen, RT Kali RW Kawan, Desa Glimpang, Kecamatan Mandiraja, Kabupaten Banjarnegara. Pikantuk pisan pundi? Besan saka Salamerta Mandiraja, Nunggal kecamatan. ben besane murah. Matur nuwun keluarga besar Pak Misron, Pak Rusyanto Sambyo, Ibu Kustini. Muga-muga kula namung saged ndonga. Donga dinonga kono. Nggih. Muga sedaya paring wilujeng barokah. Amin. Lan pengantin berdua sinten mak? Iki ana Mas Khairul Anam kalian Mbak Siti Nur Hasanah. Pandongamu nom, pandongamu. Pandonga kula mugi-mugi selalu bahagia, diparingi pangayoman kalian pangeran kang murah. Amin. Lan muga tansah Welas kelawan asih. nggih. Welas kelawan asih no. Nggih. Sakinah mawaddah Warahmah barokah. Amin. Ya. Lan berkahi datang masyarakat Kopen Glempang Mandiraja. Amin. Wong maos ya pada duwe Glempang. Aning niki boten maos Kecamatan Mandiraja. Ngono. Nggih. Yo dibuka karo pengantenan mau sore-sore peluk barang siki peluk bem larase tesi podo angkatane telu. Nggih. Napa ben dadi kasetyan setya kang sejati tumrape pengantin sakarone. Wis nglakoni perjanjian sing adil, perjanjian sing agung, perjanjian sing sakral. Ngaten nggih, Mak. Wis ijab kabul nang ngarepe wali nikah, nang ngarepe saksi loro sing adil. Wis tinulis kelawan negara, sah munggah ngagumu lawan negara. Amin. Yo no kasetyan jati. Iwang Candra wis ilang citrane mencoba tang lempote cahyane rewes anbeni kapangko amung sira pepujaan atiku ndo esemutan salam lami